Selagi ibumu masih hidup, orang tuamu masih hidup, tengok mereka, tatap wajah mereka. Di setiap kerutan wajahnya penuh perjuangan untuk anak-anaknya. Jangan kau siksa orang tuamu. Terlalu lama menahan kerinduan bertemu dengan anak cucunya. Jangan sekedar kau kabari ibumu, ayahmu. Bu, aku di perantauan, sekarang sudah beli rumah baru. Bu, aku di perantauan, sekarang sudah beli mobil baru. Bu, aku di perantauan, sekarang sudah begini. Naik pangkat, jadi orang pejabat. Bu, aku sekarang bisa beli kucing. Harganya 50 juta. Apa cukup wong tuamu umur mbok kabari ngono kuwi tok? Betapa sakit hati orang tuamu. Lah kok aku kalah karo kucing. Kowe hebat, kowe dadi sarjana, duitmu akeh, kederajatan, kepangkatan, anak 5 sukses kabeh, dadi wong kabeh. Tapi kehebatanmu tidak mampu merawat kedua orang tuamu atau salah satu di antara orang tuamu yang sedang sakit, kau tidak mampu merawat mereka. Di saat orang tuamu sakit, kau katakan aku sibuk kerja, aku ndak boleh cuti, aku lagi ngene. Tapi ingat nak, sejelek apapun ibumu, semiskin apapun ibumu, saya mengatakan, Kalik mengatakan, ibumu itu bagaikan ratu yang tidak mempunyai mahkota. Tapi ingat nak, kaki ibumu beralaskan surga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wassahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Kok kayake pun lemes ngaten nggih. Sampun ngantuk nggih. Nggih, gandeng sampun sami ngantuk, cekap semanten mawon anggen kula matur. Lho piye ta iki? Kon ngantuk napa dereng? Mau jare wis. Nggih, engko tangane diangkat ngeten sedaya. Bapak-bapak diangkat, Pak. Ayo Ibu diangkat. Ora usah dhuwur-dhuwur kelekmu mampu. Nggih, sak menten mawon nggih. Yo sedaya niki gen dora ngantuk ngoten nggih. Ngantuke kersane ilang ngoten nggih. Sakmene mawon. Ayo sing ra gelem ngangkat tangane kiting yo. Ngaten nggih. Mangke nek kula muni mana semangat sing banter. Lah ngono kuwi lho. Kemayune. Namanya siapa? Nggih. Mangke nek saya bilang mana semangatmu? Mana suaramu? Mana tertawamu? Oke, bapak-bapak sakit nggih? Ayo wong lanang aja nganti kalah karo wong wedok. Sing semangat ngaten nggih Bu nggih? Yo, siap-siap. Oke. Oh, kula mawon semangat kok jenengan gak semangat gitu. Yo. Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Mana tertawamu? Ababe kecing. Nggih, pun nggih, sayo aja nganti ana sing ngantuk, diundangke balik apik kok ngantuk. Nggih, ngoten nggih. Awas anggrana sing merem tak tinggal mulih.
Nggih. Kula tak rewangi ado-ado le perjalanan 4 jam lho. Ini nek ra mergo cinta enggak lho ini. Oke, siap? Siap napa dereng? Siap nggih? Oke, ngambali lan ngawali Bapak Ibu sedaya. Monggo kula panjenengan sedaya ngaturaken ras puji dalasan syukur kita dhateng Gusti Allah. Awak dhewe kula panjenengan ngantos dalu punika tasih pinaringan nikmat saking Gusti Allah ingkang sak langkung kathah sanget akeh banget nggone Gusti Allah paring nikmat dhateng awake. Nggih napa mboten? Sehat, waras, urip. Oke. Nggih, wong urip niku melek napa merem? Sapa merem kuwi? Ngaten nggih, dadi monggo Bapak Ibu syukur datang Gusti Allah. Kalau mau dipun ngendikaaken Pak Kepala Desa, syukur sing paling gampang lesane muni alhamdulillahirabbil. Saged mboten? Oke, kita praktekkan. Kok bareng-bareng muni alhamdulillahirabbil. Bareng-bareng sing kompak, sing banter, sing munine banter, insyaallah rezekine nggih banter. Rezekinipun sumulur, rezekinipun kathah, barokah, nganti turah-turah. Syukur saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Sing ora gelem muni untune lara. Sekian tak loske iki nggo. Setunggal kalih tiga. Alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Nggih napa mboten? Sapa gelem syukur nikmate ditambah karo Gusti Allah. Sepakat mboten? Mula nek kepengin dadi wong sugih, ngakeh-ngakehno nggone syukur. Halo. Tak baleni pisan kas. Nek kepengin dadi wong sing sugih ditambah nikmate karo Gusti Allah, seneng nggone syukur marang Gusti Allah. Sepakat napa mboten? Aja malah maido marang peparinge Gusti. Lho, dikeki nikmat Gusti Allah kok malah maido. Ana sing ora gelem matur nuwun, enten mboten? Contone kula niki dikeki wedang matur nuwun, Mas. Lho, ngono. Iya ya Mas ya. Makasih. 1, 2, 3, 4. Iki nek tak entekke ora wetengku kembung. Tapi mboten napa-napa nggih. Terima kasih lho. Niki bukti Pak Kepala Desa, kanca-kanca kabeh lagi muni alhamdulillahirabbil alamin ping pisan wae lho ditambahi kaya ngene akeh. Terima kasih. Nggih napa mboten? Lagi muni pisane dikeki kaya ngene akeh, durung kok nek mule. Kok nek mulai ya kok tanganku gatel nggih. Mula akeh nggone syukur marang Gusti. Diarani wong sing sugih Pak Kepala Desa, ora dupeh wong sing duwite akeh. Apa nek wong duwite akeh mesti wong sugih? Urung karuan. Betul? Yo wong sing ra duwe dhuwit ya urung karuan dadi wong. Kok wong melarat lho maksudnya Mas? Kidong apa ora ta iki? Baleni, wah kok kaya ragu-ragu ngono lho. Ula angger dulake terus ngono ki wis-wis lali aku. Apa nek wong duwite akeh ki mesti diarani wong sugih? Durung karuan. Kula matur durung karuan. Durung mesti. Ngono lho. Apa nek wong ra nyekel dhuwit ki mesti diarani wong melarat? Ya urung karuan. Apa mbok kira sing nyekel mik iki ndedet? Ora, Mas. Mula dikon rene mangkat, Mas. Kan lumayan. Diaturi kok. Nggih napa mboten? Tapi apa kalimatnya? Wa ardo bima qasamallahu takun agnanas. Ya kuwi wong blimbing muluh nggih mriki nggih.
ya kuwi wong diarani wong sugih, ya kuwi wong blimbing wuluh sing gelem ngakeh-ngakehno syukur marang Gusti Allah. Lho. Penak, Bu. Wong syukur niku penak kok. Bisa diterima? Atine ayem. Nek wong Jawa ki ngarani nrimo ing pandum apa sing dadi peparinge Gusti Allah ki ditampa ikhlas tur disyukuri. Masuk? Bisa diterima? Wis ngono kuwi uripe engko dadi penak. Ora usah nontoni tanggane. Ya nek nontoni tanggane marake atine panas. Kono gelange anyar atine melang-melang. Gelang kok sak pelek-pelek. Kalung kok sak rantai-rantai. Ora duwe gelang, ora apa-apa. Sing banter nggih Bu nggih. Niki asline. Wah, dhuwur tenan iki. Nganti jiglok modar tenan iki. Bu, halo. Dijawab sing banter nggih. Umpamane kula muni, ora duwe gelang. Bojomu gen krasa. Iki asline nembungke. Oke? Lho nek wong lanang sing krasa langsung sesuk tukokke no. Ya. Mosok wong lanang kok ingah-ingih. Oke? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Oke, iki asline kula nembungke jenengan, oke? Engko nek bojomu peka, insyaallah sesuk bar subuh mangkat. Ora ndek bojo. Wah, berarti rondo no iki. Wah, sayange rondone tuwek-tuwek. Ora duwe gelang. Ora duwe kalung. Durung duwe mobil. Sing penting iman tenancep ing dada. Masuk? Ayo bapak-bapak ganti. Yen bojomu gen krasa. Ngopo kowe? Ngopo kowe? Aku saiki bolone bapak-bapak, ngopo kowe? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Mau rungokno wong wedok-wedok iki. Oke, ya Pak, sing banter, Pak. Sing banter, Pak, aja nganti kalah karo wong wedok. Bojone elek. Apa kowe? Bojone galak. Apa kowe? Mama wonge tersinggung kok. Wonge terus ngencepi aku kok. Wonge rada lemu. Wonge rada lemu kipas-kipas. Sikile selonjor. Mboten nggih Bu nggih, guyon mawon nggih Bu nggih. Ngaten nggih Pak nggih. Wis pokoke apapun yang Allah berikan kepada kita itu yang terbaik menurut Allah. Yang terbaik menurut Allah. Memang terkadang tidak sesuai dengan keinginan kita atau belum sesuai dengan keinginan. Tapi itu menurut Allah lebih baik. Bisa diterima? Cedok? Wis pokoke syukur datang Gusti Allah, jangan sibuk kita mendiriai orang lain. Wis gen kono ngono ya gen, aku ngene. Karena apa sejatinya Ibu? Karena apa sejatinya Bapak? Kebahagiaan, keindahan yang kau lihat dari tetanggamu tidak seindah yang kau bayangkan. Masuk? Kono gelange pancen gede, tapi gawe imitasi. Masuk? Masuk nggih? Kae kalunge gede tapi imitasi. Bapak-bapak ya ngono. Oh, kok bojone luwih ayu bojoke tanggane? Ya ben. Oke? Kae ketoke ayu tapi ra gelem gawean. Nek bojomu elek, gawean merantasi. Oke, saya tanya sekarang ibu-ibu, halo? Mriki Pekalongan nggih Bu nggih. Nek nggen kula mriku nek umpama sesuk arep nek wong digawe wong mantu ngoten nggih. Pirsa nggih wong mantu, terus ibu-ibu ki do rewang. Nek mriki jenenge napa? Padha nggih. Oke, saiki saya bertanya. Sing rewang nika
Sing gelem adang sego. Olah-olah goreng-goreng nika. Nika teng mburi nika bagian mburi. Sing olah-olah korah-korah macam-macam. Biasane wong wedok-wedok sing elek-elek apa sing ayu-ayu? Lah iya to? Oh piye Pak? Alhamdulillah di bojo elek iki gelem gawean. Ana kok di bojo ayu lah. Gur kon ngrajang brambange, sorry nanti tanganku katar. Nanti pedas. Nanti kutekku hilang. Luntur. Masuk nggih? Yang pertama bersyukur. Yang kedua, cepet mawon nggih Bu nggih niki mengke biasanipun Pak Kepala Desa mriki nek pengajian biasanya tekan jam pira? Jam 2 nggih. Tekan jam 2, Mas. Oh, kok kuwi ya mubaleke ora modar, Mas. Lah iya kuwi ya, Mas ya. Lah iya kuwi. Lah nek ngerti ngene iki mau aku ranyang lho, Mas. Nek tekan jam 2 ki lho. Loh, ngeten nggih, niki koke diramekke ngarep nggih Pak Kepala Desa nggih. Masalah tekan jam 2, jam 3. Kula niku manut-manut mawon. Nggih. Sing penting iki danane nyandak ora ngono. Nyandak. Ya ora nyandak dinyandak-nyandak. Halo. Nggih mengke sak cukupe ngeten nggih Pak nggih. Wis engko ndak nek kewengen wong sesuk bocah-bocah niku mulai pelajaran, mulai sekolah ngoten to nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu nggih mengke wonten ingkang wonten pidalem pekerjaan yang harus dikerjakan sesuk ana sing mbok gawe. Ngoten to nggih? Oke. Nggih, mau tekan ngendi mau? Nggih. Oh, rewang. Nggih. Berikutnya sholawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang semoga kita semua yang hadir di majelis ini mendapatkan syafaatnya dunia sampai akhirat. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu kapiji saking Sohibul Hajah kula ingkang kapiji matur dalu punika ingkang wonten magepokanipun kalian acara. Tibake ana gambarku to, Mas? Gambar kuwi. Gambare karo asline apik endi? Gambare nggih. Wis tak bate nek mau. Mesti apik gambare ya nggih. Le mobile ndang siji starter gek ndang mulih le ya. Nek apik gambare ya nonton gambare kono wong. Halo. Nek ngerti apik gambare mau mbok asline ra kon rene. Mboten nggih Bu nggih. Pancen niki panitiane pinter. Kula matur nuwun kok diedit raiku iso resik ngono kuwi. Nggih iso glowing ngoten nggih. Nek asline kan jenggureng. Puas kowe. Oh, tapi jangan mengenyek saya. Hitam-hitam seperti ini tapi ada manisnya. Oh, ora percaya kowe udah ngerti rasane. Nggih. Wong kula niku pun nate Bu ngisi pengajian ngeten iki to. Teng daerah Pantura mriku sing bagian wetan, Pati, Blora, Cepu niku kula ngisi pengajian ngeten to Bu. Nggih ibu-ibu kathah wong penggemar kula niku nggih. Ibu-ibu. Lah kula mantuk ngono pengen enten sing pengen melu kula. Tersepona karena kegantengan saya. Diceritani kok. Aku tak cerita sik. Wah, ngoten niku terus pengen kula goceki tangan kula melu. Gua wegah tenan. Lah tuwa nggo apa akhirnya. Nek enom mesti gelem aku. Niki pengajian dalam rangka Walimatul Khitan ngeten nggih Bu nggih. Tetaan nek carane wong Jawa ngislamke anake berarti bocah niki Mas Muhammad di Pratama ini sudah dewasa. Dianggap wis balik. Mula wong tua duweni kewajiban cacahe 4. Eling-eling. Berapa Bu? 4. 1. Nak kula jenengan kagungan putra kepengin duweni anak sing soleh lan solihah,
Siji ajarono anakmu salat. Bapak salat, ibune putrane wong sak omah salat kabeh. Alhamdulillah. Pak ra salat. Wonge ngulatke aku. Wonge kupluke ireng pokoke. Aja. Wonge ngulatke aku terus. Pokoke sarunge batik. Nggonku ya batik. Pak ra salat. Mboke ya ora salat. Anake ya ora salat. Ning iki wonge mangkat. Manggone rada tengah mburi. Kerudunge ijo. Ajari anak kita apa? Salat. Sepakat? Sepakat nggih? Ayo Bapak Ibu, terkadang kita lebih khawatir kalau anak kita ini belum bisa matematika. Kita lebih khawatir kalau anak kita belum bisa bahasa Inggris. Tapi kita akan mengatakan biasa, kenapa anakmu belum sholat? Masih kecil lah, nggak sholat nggak apa-apa. Ini nanti yang akan lebih bahaya Bapak Ibu. Masuk? Kula monggo sedaya Bapak Ibu sing sami rawuh, kita semuanya untuk menjaga sholat kita. Sholat 5 waktu. Apa meneh awak dhewe iki bar digembleng semulan natas 30 dina. Nggih napa mboten? 30 hari awak dhewe iki kon poso ing wulan Ramadan. Ditata kesabarane. Ana 5 perkara tombo ati. Siji nyuwun ngapunten maca Quran sak maknane di selama bulan Ramadan 30 hari, 1 bulan penuh dengan nata Quran insyaallah khatam kabeh. Betul? Betul? Semuanya ditata maca Quran kaya-kaya sedina ki nek rung sak juz kaya ana sing kurang. Puasa Ramadan. Betul? Nomor 2 napa? Apa nih? Apa tadi ya? Tombo ati Mas, metu Mas. Ayo ki do nyambut gawe iki. La la. Ayo, ki nyambut gawe le. Ayo sing tenanan, tombo ati nggih. Oh ya tangane engko ngene kabeh, diangkat kabeh. Gen ora ngantuk. Ngoten nggih? Semangat sing gelem ngangkat tangane, insyaallah asam urat kolesterol minggat. Ya Mas, sak padha Mas, tombo ati Mas. La la. Ngoten nggih Bu nggih? Ayo sing ngapal nirokke. Sing ngapal tur waras nirokke. Sing ra waras menengo wae.
sayyidina Muhammad. 5 perkara dari tombo anti ini selama bulan Ramadan pun awake dhewe lakoni kabeh. 1 maca Quran nganti khatam. Nggih mboten? Nomor 2 salat wengi. Nyuwun ngapunten namanya qiyamul lail. Mungkin taraweh, witir, disambungke meneh wungu dalu. Monggo istilah tahajud napa-napa terserah. Nggih mboten? Nomor 3 kumpul karo wong soleh. Selama poso awak dhewe sabone masjid. Masjid ki nggone wong soleh. Betul? Nomor 4 napa? Weteng kudu luwe poso 30 dina. Sing lanang kemput, nek sing wedok ana sing nek sing kemput ki biasane sing wis tuwek-tuwek kuwi. Sing wis manipus. Betul. Betul. Sing nomor 5, zikir wengi ingkang suwe. Semuanya sudah kita lakukan. Digembleng karo Gusti Allah. Salate ditata tepat pada waktunya. Betul. Durung poso munine piye? Krungu adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Munine piye Pak Kepala Desa? Loh, ya ini kok wis adzan. Mlebu bulan Ramadan nilai jam. Ya ini kok rung adzan. Apa meneh wayah maghrib mulih. Kok kaya suwe men to ki adzan-adzan. Betul. Poso rampung malah ra krungu adzan. Bisa diterima maksud saya? Jadi yang pertama jaga sholat nggih Bu nggih. Tepat pada waktunya. Nggih mboten? Halo? Tak lupa tugasku setiap hari. Ayo bareng-bareng. Ayo. Ini TK mana? Kok tuwek-tuwek? Oh, TK Bimbing Wuluh ya? Makanya tuwek-tuwek. Wis tuwa guru ngapa-ngopo. Halo? Tak lupa tugasku setiap. Ya Allah, pinter re. Ini siapa kok cantik sekali, namanya siapa nak? Ya. Oh Mbak Sri. Ini dulu kayak Luna Maya ini. Ini sandiknya kayak Dewi Persik. Halo. Sembahyang wajibku yang 5. Subuh, zuhur, asar, maghrib. Tak mungkin aku lupa selama-lamanya. Tepuk tangan anak-anak. Ngoten nggih. Salat 5 waktu diajarkan ke anak-anak kita. Siap? Aja nganti awak dhewe subuh kesiangan, zuhur kerepotan, ngasar di perjalanan, maghrib kecapean, ngisa rasa salat. Yes. Halo? Halo? Waras mboten? Normal mboten? Wong ki nek waras, wong ki nek normal, diceluk pisan ki mesti minimal mengo, lik-kelik. Ngono. Gini mboten? Lah contone kula dek wau ditimbali Mas MC, acara berikutnya inti, nggih, diisi Pak Kelik Gunawan pribadi. Nek teng Solo kula terkenale Pak Kepala Desa Kelik GP. Disingkat Kelik GP, ganteng permanen. Diaturi kok. Ganteng permanen, nggih. Iku kondange kula teng Solo mriku. Nggih. Ngaten nggih Bu nggih. Wong ki nek normal diceluk pisane mesti mengo. Lah Gusti Allah niku lho Pak nyeluk awak iki sedina sewengi ping 5 lho. Mosok diceluk ping 5 blas ra mengo. Ayo, diceluk lik-kelik meneng ae. Lik-kelik meneng ae. Nganti ping 5 lik-kelik. Celuk ping 5 kok kelik ra mengo, berarti kelik apa? Oh dosa kowe. Ngaranimu balik budek ki. Aseme. Oh iya kowe. Sesuk aku nek dikon rene neh gah aku Mas.
Ah, ngopo tekan kene mur dibudek-budeke. Lah lagi pisan iki ngisi pengajian dibudek-budeke. Neng Blimbing Wuluh pokoke. Yen wong sing ngelokke aku rada tuwa wong ngono. Neng ngisor lampu pas. Halo. Halo. Leres Ibu, leres. Ngendikanipun jenengan leres Bapak, Ibu leres. Wong ki nek diceluk nganti ping wirawiri kok diceluk ora mengo, berarti tandane siji budak. Sing nomor loro kentir. Halo. Pilih sing endi? Ora pilih kabeh. Nek ora pilih kabeh, nek ditembali Gusti Allah, didangu Gusti Allah dengan kalimat hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, bersegeralah untuk memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa taala. Masuk. Dan ora ajarkan kepada anak-anak kita. Krungu adzan sing tuwa rasa kokean cek oduate. Lah malah sapa ki mau muni? Dosa le Pak De. Mubale kok muni cocot iki dosa ora kena nggih Pak Lurah nggih mboten pikantuk nggih Pak Kepala Desa nggih. Apa enek wong mubale kok muni cocot iki lak ya dosa. Oh to Mas ya dosa ya Mas ya. Mubale muni cocot iki ratu ya Mas ya. Apa dosa kowe. Niki namung nyontokke Budi. Halo. Jadi kalau terhadap anak kita, anak zaman sekarang itu tidak usah kopian gini. Tapi apa kita sebagai orang tua memberikan teladan, memberikan contoh. Jenengan direwangi bengok-bengok lendang neng masjid, lendang salat. Ning jenengan dhewe ra mangkat. Anak tekon lah, bapak kok mboten tindak met, kowe cah cilik mudangmu apa tak tekak lho engko. Iki wong tuwa trondolo ngene iki. Masuk. Nek mriki modal ngoten niku enten mboten? Enten, kula nyawang ngene iki ngerti kok. Ngerti no aku, nyawang niki ketok no. Lah iya kula nyawang ngene iki ketok banget no. Mosok ra ketok apa nek mubalik blawur. Lah nyawang ngene iki ketok, Pak. Ngerti no aku sing kulino salat ning masjid karo ora ngono kuwi ngerti no aku. Gayane ya kuplukan, Mas. Ken aku ora wani ngulate soalé wong ngulatke aku terus. Nggih. Ken pokoke nang manggone mburine Pak Lurah pas. Ngapunten lho, niki namung guyon mawon ora tenanan. Oke? Nek kula yakin sedaya warga Blimbing kula mriki insyaallah ketaatannya kepada Allah terutama salat wis rasa diragukan lagi. Oke? Amin Allahumma. Mula monggo Bapak kangge memberikan teladan kepada anak-anak kita. Ayo awake dhewe sing wis tuwa nyontohi anak-anak kita. Salat tepat pada waktunya. Oke? Ayo kanca padha salat berjamaah. Kersane angsal ganjaran kathah menawi repot dibagi-bagi godhone setan aja dituruti. Pun nate pirsa setan dereng. Pun nate pirsa setan dereng. Wong dereng kok sing dulake kula. Berarti mubaleke kaya terima kasih Bude. Wis mau budek saiki kaya setan. Lah ya piye Mas ngene iki Mas? Ya Allah, ya Allah. Pun makasih nggih nggih. Saya terima ndak apa-apa lah wong mubalek kowe kaya setan gek budek terus jamaah kaya apa to Mas? Mas. Halo. Napa bedane setan karo wong blimbing wuluh? Beda napa padha? Oke, saya kasih tahu bedanya nggih. Bedane iki nek setan kuwi nek krungu adzan Allahu Akbar Allahu Akbar. Setan panas. Krungu adzan iku setan langsung melayu. Panas. Betul? Nggih. Niku setan. Masuk. Lah nek wong blimbing wuluh kan ora. Wong blimbing wuluh anggar krungu Allahu Akbar Allahu Akbar langsung ngadeg nyat. Melayu ngetutke setane mau wer.
Kan bolone Mas. Halo. Halo. Masuk karep kula. Ayo ndang gage-gage. Repote kaya ngapa? Repote dadi petani sing waras jawab. Engko disolawati Mas. Ayo solawatan meneh. Ora dolanan HP wae. Iki nyambut gawe ya, Lek. Iki bayarane larang kono. Lah iya dibagi-bagi. Dosa kowe. Apa arep mbok wek dhewe? Apa kowe anu dadi aku nya. Engko gen pek dhewe le. Oke, santai ya. Dijawab nggih, Pak nggih? Dijawab nggih, Bu nggih? Kula tekon jenengan sing Bang Suli, oke? Ngapunten kula semangat nih, Mas. Pokoke ngapunten Pak Kepala Desa. Kula dek wae kae ngomah. Aku pokoke arep ngisi ning aku nang kono lagi pisan arep tak apik-apike. Oh, nek mbok menawa wong kono cocok kan terus diundang neh. Kan aku krungu-krungu Pak Kepala Desa arep syukuran yo nan. Engko mbok menawa cocok ngeten nggih Pak Kepala Desa nggih. Engko mu balike kula selawatan niki ya ora apa-apa ya Teh ya. Engko perkara rego kena dirembuk Pak Kepala Desa. Repote dadi petani salate terkadang sing banter. Wonge gen krungu nggih. Mumpung wonge teko. Oke? Ayo sing ramuni gondongen. Iki kula tak rewangi tenanan lho iki kesorot Lampung niki. Panas lho mangsamu ki. Ki nek ramu balik apik wis modar mau-mau lho iki. Repote dadi petani salate terkadang apa maneh pinuju tandur salate salawat Mas salatullah salamullah ala toha rasulullah salatullah salamullah ala yasin repote wong garap salate sak wayah wis hafal dong Mas kene iki berarti wis apik iki Mas apa maneh pinuju panen salate wis ora sholawat sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Repote dadi pedagang salate digawe teko iki wonge teko sing pedagang batik Pekalongan iki lho. Oh iki ya ngerti rasa mbok dumuk aku ngerti wonge. Halo. Apa maneh dagangane laris durung salat kok ngagune sholawat sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Repote dadi Pak Lurah. Pak Lurah sing ngendi Mas?
Simpati. Sing mboten coklat. Wonge ngulatke aku. Ayo wonge ngulatke aku terus. Ketoke wonge kereng nggih. Ketoke galak banget ketoke. Ditutuke ra? Ditutuke ra? Wonge ngulatke aku terus. Mongko aku ndak ora disawer. Sing ngulatke aku terus. Repote dadi Pak mikir ke masyarakat kathah. Tepuk tangan buat Pak Lurah. Ngono. Pak Lurah itu memikirkan masyarakatnya, oke? Apa meneh wayahe BLT metu rino wengi ora iso. Shalawat salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Jadi yang pertama Bapak Ibu terutama kepada Mas Muhammad Dika Pratama, jaga sholatnya. Masuk. Ojo nganti awak dhewe iki ninggano sholat repote kaya ngapa sesibuk apapun. Kok nganti kula jenengan ki wani ninggalke sholat, kowe karo donya dibayar piro? Kok nganti kowe wani ninggano sholat? Kowe metu saka omah esuk mulai sore jaremu golek rezekine Gusti Allah. Tetapi di saat zat yang punya rezeki memanggil kita dengan kalimat hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, kita tidak datang. Padahal Rasulullah mengatakan ketika dikumandangkan adzan dengan lafaz hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, Allah lambaikan tangannya seraya memanggil wahai hamba-hambaku yang aku cintai, wahai hamba-hambaku yang mencintai aku, kemarilah menuju pangkuan Rahman Rahimku. Kowe do rene yo, do mloro rene, kula rezekimu wis tak ponto-ponto ning kene, jupukan. Masuk. Tapi kita sibuk dengan urusan kita, Ibu. Bisa diterima maksud saya? Mula nek nganti ana wong kok wani ninggalke salat. Ya Allah, donya ki sepira to, Bu? Donya niku sepira to, Pak? Wong niki jenengan sing sami rawuh niki rata-rata wis tuwa-tuwa. Arep apa meneh sing mbok goleki urusan donya? Lho lak do meneng kabeh to, Mas. Aku ki mbok gagas ora. Lah iya. Masuk mboten karep kula? Kula sok linggih sok ngadeg nggih. Nggih mau balik iki nek apik ngene iki. Nggih, sok lho nek ngajet terus yo ndredeg ngode dhewe. Kekuatan laki-laki itu kan terbatas. Nggih, ngadeg kesuwen kon ndredeg. Oke. Tolong nggih sok ngeten nggih, Pak nggih. Mboten napa-napa nggih. Sing penting jenengan bisa melihat saya nggih. Cetha nggih. Yang pertama ajari anakmu salat. Yang kedua membaca Al-Qur'an. Nggih. Maca Qur'an iku penting napa mboten? Penting. Sok benek nganti kula jenengan ketekan pati. Nggih, sing diundang sapa? Ahli matematika apa ahli bahasa Inggris apa? Sing ngundang santri apa ngundang gali? Lah iya. Mula sejak dini tolong anakmu terutama Mas Muhammad Dika Pratama ngapunten diajari maca Quran. Nggih. Nek mriki kula yakin Pekalongan mriki pondok pesantren banyak. Nek ra ning pondok pesantren ya madrasah. Nek ora ya ning TPQ lah, minimal ning TPQ atau TPA. Enten mboten? Enten TPQ mriki banyak nggih. Mriki nek do TPA bayar mboten? Bayar nggih. Bagus, memang TPA itu harus bayar Pak Kepala Desa. Aja nganti maca Quran, sinau maca Quran kok gratisan.
Mangsamu gampang ngajari wong maca Quran. Nek ra percaya melu wong ngajar TPA kowe. Rasah seminggu 3 dina wae insyaallah darah tinggimu kumat. Ngajar bocah saiki ngeri-ngeri no. Lho nyuwun ngapunten, sesungguhnya kiai sebenarnya ya guru TPA itu, Pak. Kiai yang sesungguhnya itu ya guru TPA, ustadz yang sesungguhnya itu ya guru TPA. Soalnya ngajari anak dari nol putul loh, Pak. Nek pondok pesantren ngapunten dengan tidak menghinakan. Rata-rata sing ditampa santrine wis iso maca Quran. Nek TPA ki ngeri lho, Pak. Ki lho. Ki. Kok sombong mboten Pak Lurah? Ki. Lik Gunawan pribadi. Guru TP ki Mas aku ki Mas. Ngeri no. Dari sejak tahun 1995 sampai sekarang masih ngajar TPA. Ya ora ono sing bayar. Angger keloro-loro ngeri, Mas. Angger keloro-loro kae mulang bocah iku kaya arep tak tegak-tegak kae lho, Mas. Bocah saiki beling-beling tenan kok piye. Asem tenan kok. Bocah saiki jan glanjingan. Bocah sakniki niku beda karo bocah mbiyen. Kok kene disemak apik-apik ngajari A, ba, ta, kene gojek. Kene kon meneng, kene jambak-jambakan. Kula nu anggar mulang TPA nganti kowe meneng osik karo nyemak ba, kowe meneng osik. Masa mboten karo kula. Jadi ngajar TPK tidak semudah yang kau bayangkan. Kau sebagai orang tua ngerti lah dadine. Nek akhir usana, nek wisuda, nek haflah, kae lo anakku hafal juz 30, kae lo anakku wis purna Iqra, kae lo anakku wis hafal nadzom iki, nadzom jenengan lak ngertine dadine. Ora mudah ngajare. Kan Mas aku rada emosi Mas. Wis gendong ngrasake kowe rumangsamu ngajar TPK iki gampang. Bayar sesasi 5.000 kakean cangkem. Ini nek bayar piro sesasi? 50.000. 20.000 seminggu mlebu ping piro? Seminggu masuknya berapa kali? 6 hari. 6 hari. Bayar 20.000 ki seminggu mangkat ping 6. Ndak ada liburnya. Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat libur. Berarti seminggu masuknya 6 dina. 6 dina ki nek dikalekke papat pinten? 24 to nggih. Lah saiki nek 20.000 dibagi 24. Berarti sak pertemuan kan ra ono 1.000 to. Sakniki jenengan teng ora. Anu. Jenengan nek blonjo kan nitip kepit motor. Neng parkiran kuwi sakniki pinten? Etuk 1.000. Lah iya kene ya dong. Nitipke motor sak plenyik 2.000 ki lho. Nitipke anak. Urung mudeng alif batak ya nganti somuni bismillahirrahmanirrahim kok murs. Wis anakmu jono pit wae lah. Masuk mboten karep kula. Cedhak nggih. Mula monggo Bapak Ibu, kita semua yang hadir di masjid ini baca Quran itu penting. Karena apa? Kelak ketika kita sudah mati, ketika kita sudah di alam barzah, ora butuh bondone anakmu, ora butuh derajat pangkate anakmu, neng pendongone anakmu neng wong tua. Salah satu di antaranya apa? Bacaan Quran anak-anakmu. Malam jemuah ahli kubur dibuka ke lawang, nyuwun kirim donga sak ayat saka Al-Qur'an. Sing ana donya ora gelem ngirimi, para ahli kubur do tangisan brebes. Pilih nangis neng kono apa neng kene? Neng kene nangis apa? Memperjuangkan anak kita gitu loh. Masuk? Mulang TPA niku mboten gampang Budi. Berat Pak. Saya tuh bener-bener ngalami betul Pak. Niku lho, Pak Kepala Desa nganti ana nggon dilebokke nggon TikTok nih lho, gurune saking sabare diajari Malikinas, Makilinas. Malikinas, Makilinas.
Iki nek gurune ra sabar wis ditekak mau-mau lho. Masuk. Masuk mboten? Lho nek jenengan kepengin ngerti. Ayo coba sakmen iki sing rawuh iki, saya yakin. Halo. Saya tanya. Sapa sing diantarane rawuh iki sing iso mulang anake dhewe ngaji ngaten? Mulai jilid 1 sampai jilid 6 sing paling gampang. Yakin jenengan nek mulang anak dhewe yakin padu wae. Lah iya. Ngono kok merembayar 20.000. Anak mlebu ping 24 kok 20.000. Sewe ra nyandak. Ora mesake gurune ngono kuwi. Piye? Lah wong kredit motor sesasi 300 gede 500 e kuat kok TPA 20.000. Wah, aku kok jojo ya ora nyandak ngene iki, Mas. Halo. Masuk mboten karo kula? Niku enten ugi. Gen TikTok niku kula nganti granulah ya kok kaya aku iki. Diajari ulaika. Lane dawa le, lane dawa. Ula dawa. Kuwi nek ra gurune sapa ora ketang ndase tenan, Mas. Masuk. Masuk. Dengan ndak usah khawatir. Kadang-kadang kita orang tua khawatir kok nek aku anakku iso ngaji dadi apa wae lah kok piye lho. Kelik Gunawan pribadi. Al-Qur'an dereng apal. Piye ta? Kula niku jujur Pak Kepala Desa. Kula jujur. Karena apa? Kelik afale mur kulhu ina. Kula niku ngapunten Ramadan kula ngimami santri-santri kula teng pondok pesantren angger sing ngimami kula mesti santri kula seneng. Sebab apa? Cepet. Angger sing ngimami ustaz liyane walah matat kalau ustaz kuwi cepet. Wah. Lho, kapal kulhuina wis sangare kaya ngene kok. Apa meneh kelik umpamane hafal Quran kaya Pak Ustaz sing maca Quran iki ora luwih sangar. Iki hafal kulhuina kaya ngene ngerine. Masuk karo kula. Maka ketika jenengan punya anak terutama yang hafal Quran Ibu, bejo donya, bejo akhirat. Yakin. Masuk. Enten mboten bocah hafal Quran pekok. Enten mboten? Karena dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Bocah yang pinter maca Quran insyaallah otaknya cerdas. Nggih. Masuk mboten? Wah, mulane ayo kita semua yang hadir terutama Mas Muhammad Dika Pratama, ayo diluluske le. Syukur neng pondok pesantren alhamdulillah kula mawon nyuwun ngapunten balik kaya ngene sangare. Anak kula loro nggih tak titipke teng kiai, teng ustaz ngajine ora karo pake dhewe. Nek ngaji karo pake dhewe yele-yelan. Soalnya nopo pinter anake. Masuk. Saya titip peling nggih Bapak Ibu semua, jangan pernah kau meremehkan guru TPA. Nggih. Jangan pernah kau hinakan dan meremehkan guru TPA karena dia adalah ustadz sesungguhnya, kiai sesungguhnya. Sing marakne anake dhewe iso maca Al-Fatihah muni bismillahirrahmanirrahim nganti walad dolinku pertama kali yang ngajarkan guru TPA-nya. Betul? Maka suatu ketika mohon maaf Bu pilih kisah saya ini ada salahnya tolong dibenarkan. Suatu ketika Bapak Ibu mohon maaf ini saya sering sampaikan di mana-mana. Ada seorang kiai namanya Kiai Abdullah. Kok sampai wis jam 11 kok ora krasa ta iki. Nembe munggah nggih. Wong wedok iki senengane ngono kuwi ya. Kene wis kotos-kotos lagi munggahe wis. Ngapunten Pak Ustaz. Dulu ada seorang kiai namanya Kiai Abdullah, kalau nggak salah dari Rembang atau dari mana saya lupa juga, tapi kisah ini menjadi inspirasi buat kita semua. Beliau adalah seorang kiai yang hebat, kiai yang luar biasa, seorang kiai khos. Suatu ketika ada pertemuan para kiai seperti ini, beliau kadapuk memberikan sambutan. Sambutan, dia munggah ke panggung, pegang mic seperti ini. Sebelum beliau berpidato, dia tanpa sengaja melirik di salah satu pojok para hadirin itu, di jauh sana ada seorang tua penjual dawet.
Napa Bu? Dawet lho nek ngomong secetha lho dawet. Napa kok cawet? Dawet. Lah iya dawet, Mbah. Napa? Lah iya. Kula wis mulai ngelaki, Mas. Kula tak mimik sik nggih, Pak Kepala Desa nggih. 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 Banyu putih ngomah ogah. Iya wis tahu. Iya kerep. Kula nek susu seneng kok. Tapi anu nggih. Limbing wuluh mriki nek susu memang siji ngeten niki kok nggih Mas nggih. Ngapunten lho Pak Lurah. Kula nggih wingi niku nggih ngoten ngisi pengajian dikeki susu siji ngeten niki, kula mantuk ki mlakune bering-bering ngeten niki. Nggih kabotan kok Mas, kabotan sisih kok. Lah susune mur siji kok. Nggih. Engko Mas Bancer aku diawat-awati ya Mas ya nek miring ngene-ngene kok digoceki ya. Nah wong susune siji kok. Ayo Mas disoting susune Mas. Ngapunten nggih Pak Lurah nggih. Kula nek arep mimik susu susune tak goceki ya. Ya susune tak nggo dolanan sik. Susune tak ubeng-ubeng ngene iki. Ayo Mas disoting aku pas dolanan susu Mas. Iki do ngopo? Hah? Ang kene sing dolanan susu kok sing keri kono. Ngapunten nggih Pak, nggih ngapunten nggih Pak Lurah nggih, ngapunten nggih Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Disoting Mas. Sing zoom rada cerak neh, kurang cerak Mas. Susune gen ketok gedhe Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kula nek bar mimik susu tak lapi. Nggih, terima kasih susunya. Baik kok cek iso gemujen niku napa paham? Oh, paham. Oh, tesih sakit to, Mbah? Halo. Lah, Kyai Abdullah menika berdiri seperti ini. Halo. Halo. Dan melihat di sana jauh sana ada orang tua renta jualan dawet. Dia letakkan mic-nya, dia turun tanpa pakai sandal. Kemudian duduk bersimpuh di hadapan tukang dawet itu. Dicium tangannya bolak-balik. Kemudian dipeluk, dikecup keningnya, cipika-cipiki. Kemudian minta restunya, minta doanya. Kemudian beliau kembali ke panggung baru memberikan sambutan. Para hadirin kaget. Sampai ada seorang hadirin itu bertanya, Mbah Yayi, apa sih hebatnya tukang dawet itu kok jenengan nganti sujud, nganti nyembah nganti tangannya jenengan cium. Kemudian beliau mengatakan, Mbah tukang dawet itulah guru TPA saya dulu waktu saya masih SD. Saya bisa menjadi seorang kiai sebesar ini berkat beliau. Bisa diterima? Masuk? Maka ajarkan anakmu baca Quran. Bisa diterima Ibu? Ingin jadi anak sing soleh solihah cerdas otaknya, jangan lupa baca Quran. Yang ketiga nyon ngapunten cepet nyaman. Ajari anakmu birrul walidain, bekti neng wong tua. Karena apa Ibu? Karena apa Bapak? Saya di mana-mana matur. Di zaman modern ini jangan kita terlalu berharap kelak di akhir hidup kita anak-anak dhewe dosa mudeng karo wong tua. Kalau tidak sejak dini kita ajarkan anak kita untuk berbakti kepada orang tua. Masuk? Saya ulangi sekali lagi. Halo? Niki penting Ibu. Kula anggere bar ngombe suci krasa panas.
Halo? Masih bisa konsentrasi? Kita sebagai orang tua, Bu, di zaman sekarang ini, di zaman modern ini, jangan terlalu berharap di akhir hidup kita kelak nanti, di masa-masa tua kita nanti, anak-anak dhewe do iso mudeng karo wong tua. Kalau tidak sejak dini anak-anak kita ajarkan untuk berbakti kepada kedua orang tua. Masuk? Bocah saiki dituturi wong tua mangsuli, dikandani mentelengi malah nantang karo wong tua. Betul? Karo wong tua dituturi dikandani ranggugu. Ning nek dheke sing ngomong, ta nom-nom kuwi ndi nom-nomane nek tuwek kabeh. Anak-anak zaman sekarang karo wong tua ranggugu Pak Lurah, ning nek karo dheke, ya Allah, nganti kaya manuk kena pulut, kadung tresno dikapak-kapake. Mboke ya mudeng no. Bocah sakniki, Pak. Karo wong tuwa wani ning karo dheke sak omong-omonge, heeh. Naudzubillah min dzalik. Wong tuwa nyon ngapunten direwangi berjuang mati-matian demi anak-anaknya. Karo wong sing lagi dikenal 1 hari, 2 hari, 3 hari, pol sesasi lewat media sosial sudah berani panggil sayang. Ila cara cetha to. Halo. Nggih napa mboten? Bocah sakniki niki Pak Lurah durung dadi apa-apane, belum ada ikatan apapun. Satu, sudah ada yang berani bilang sayang. Bahkan ono bocah sakniki rung dadi apa-apane wis bilang papi, mami, mama, papa. Wido gesah kenekmu. Naudzubillah min. Maka ajarkan anakmu berbakti kepada kedua orang tuanya. Masuk? Masuk? Bekti neng wong tuwa, bagusi neng wong tuwa. Contohnya dek wingi durung suwe. Kira mboten? Silaturahim bodo. Mereka dek wau enten tulisan gede banget. Selamat datang para perantau. Nomor 1 Haji siapa tadi? Haji maca no aku kok. Rumangsamu ki piye to, Nduk? Halo. Masuk nggih? Aduh. Panas, macet tidak peduli. Sing penting aku iso ketemu wong tuwa. Masuk. Tondo bekti neng wong tuwa. Bisa diterima Bapak Ibu? Wong tuamu ra butuh bondomu le, Nduk. Ra butuh kowe teko neng omah nggawa apa-apa, ra butuh. Kau datang tersenyum di hadapan orang tuamu, semua kesal. Kabeh dadi ilang. Masuk? Masuk nggih Bu nggih? Tapi anak-anak zaman sekarang, Pak, karo wong tua kon sungkem isin. Karo wong liya sing dudu apa-apane lagi takbirane wis do weanan, takbir sudah berkumandang. Jika memang mulut ini tidak mampu untuk berucap, tangan tidak mampu untuk berjabat tangan, dan kaki tidak mampu untuk melangkah, kuwi bedane apa karo wong stroke? Wong nek gawe kalimat sing ati-ati. Cah nom-nom kuwi lho. Ya mini malaikat mudyar kowe. Lho kalimatnya ngeri lho, Pak. Jika mulut ini tidak mampu berucap, tangan tidak mampu berjabat tangan, kaki tidak mampu melangkah. Ya apa bedane karo wong lempoh? Lah iya. Maka anak-anakku semuanya, muliakan orang tuamu. Terutama Mas Muhammad Dika Pratama, ayo muliakan orang tuamu, gembirakan hati kedua orang tuamu. Jangan kau sakiti hati kedua orang tuamu, terutama ibumu, nak. Terutama ibu, jangan kau siksa ibumu terlalu lama menunggu kedatangan kau pulang. Jangan kau tahan kepulanganmu. Selagi ibumu masih hidup, orang tuamu masih hidup, tengok mereka, tatap wajah mereka. Di setiap kerutan wajahnya penuh perjuangan untuk anak-anaknya.
Jangan kau siksa orang tuamu. Terlalu lama menahan kerinduan bertemu dengan anak cucunya. Jangan sekedar kau kabari ibumu, ayahmu. Bu, aku di perantauan, sekarang sudah beli rumah baru. Bu, aku di perantauan, sekarang sudah beli mobil baru. Bu, aku di perantauan, sekarang sudah begini. Naik pangkat, jadi orang pejabat. Bu, aku sekarang bisa beli kucing. Harganya 50 juta. Apa cukup wong tuamu umur mbok kabari ngono kuwi tok? Betapa sakit hati orang tuamu. Lah kok aku kalah karo kucing. Kasihan mbahmu kuwi. Dosa kowe. Sampai wong tua ngebel karo anak endok. Gendok, aku seneng krungu kabar kowe ngono kuwi. Ning nek sok mben mbokmu nganti ketekan pati. Nek etuk Gusti Allah, aku arep njaluk karo Gusti Allah kon ngurip keneh ning alam donya. Tapi aku urip bukan jadi seorang ibu, tapi aku hidup bukan jadi seorang manusia. Aku pengen duripke ning alam donya gen dadi kucing kaya kucingmu. Gen iso bendina roh kowe. Masuk. Maka tolong nak, muliakan kedua orang tuamu, baik yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal. Birrul walidain. Ingat nak, ada 5 air yang tidak bisa terkalahkan oleh kehebatan apapun kelak ketika engkau menjadi seorang yang paling hebat menurutmu. Satu apa? Air ketuban ibumu. Selama 9 bulan 10 hari kau hisap sebagai pengganti makananmu di rahim seorang ibu. Yang kedua air darah ibumu nak, yang keluar ketika melahirkan kamu. Ngetoke kowe iki loro. Iki jan do ndek anak ora tau melatih jigas. Iki piye to? Kene wong lanange muni penuh penghayatan mah. Iki wedok asli kok jadi-jadian to kowe? Oh jadi-jadian. Melahirkan kamu itu sakit nak. Sampai keluar darahnya. Ngairke kowe iki 1000 loro dadi siji ndok lek. Nyawane mbokmu ki ning bumbuna. Ngetoke kowe iki loro. 1000 loro dadi siji. Masuk. Metu getih. Masuk mboten karo kula. Nek bapak mau guyang-guyu. Halo? Halo? Sampai ada seorang anak bertanya kepada ibunya, wahai ibu, apakah ada rasa sakit? Yang melebihi rasa sakitnya ibu melahirkan aku. Bu, napa enten to bu rasa lara? Sing lara ning ngungkul ibu melahirke kula. Ana nduk, ana le. Napa niku bu nek kowe do wani karo ibumu? Di setiap tutur katamu nek menyakitkan hati ibu. Kowe do wani karo wong tuwa. Itulah rasa sakit yang melebihi sakitnya ibu melahirkan kamu. Mula kowe aja wani karo wong tuamu. Kita meneng kabeh, Mas. Oh menghayati. Ya wes berarti waras. Menghayati. Ngono lho. Dong ora. Yang ketiga air susu ibumu ASI. Kau hisap selama 2 tahun berturut-turut tanpa mandek. Ingat nak, ketika ibumu belum punya kamu, ketika ibumu masih gadis, ibumu kondang neng blimbing wuluh ki, termasuk wedokan sing paling montok, paling seksi, paling tapi bar ngetokke kowe. Kulo tontonan mbokmu teng klawer kaya ngono. 2 tahun mbok otot-otot. Kau hisap air susu ibumu sebagai pengganti imunmu, sebagai pengganti daya tahan tubuhmu. Iki ngopo iki tipe iki? Son, no, nek desa le tip ngono. Halo. Kene apa mboten? 2 tahun diotot-otot. 2 tahun lagi disape. 2 tahun gue lagi disape durung genep 3 dina pakmu kumat. Malah pakmu saya ini ra kena disape.
Pakmu kerancingan. Ora iso disape. Nanti mbokmu kecu diolat-olati bruto wali tetep doyan. Dikei pare tetep doyan. Terakhir kei remason tetep doyan. Malah pakmu kondo kaya pemain dabros mbokmu. Hidup bang lanang. Hidup bang lanang. Berarti Masuk. Yang keempat, air keringat orang tuamu nak. Air keringat orang tuamu. Bekerja siang malam membanting tulang. Berjuang demi anak-anaknya. Membiayai sekolah, kuliah. Supaya anak-anaknya bisa bahagia seperti anak-anak yang lain. Dan ingat nak, sebesar apapun, sebanyak apapun harta benda yang dikeluarkan oleh orang tuamu, tidak sepeser pun ayah ibumu minta kembaliannya. Masuk? Bisa terima nggak maksud saya? Yang kelima adalah air mata ibumu, air mata ayahmu. Melawan dinginnya malam sepertiga malam terakhir. Ayahmu bangun, ibumu bangun. Bersujud di hadapan Allah. Setelah bersujud, ayahmu, ibumu mengangkat kedua tangannya. Lesannya sibuk berdoa untuk anak-anaknya. Ya Allah, Kau jadikan anak-anak kami anak-anak yang hebat. Anak-anak yang beriman dan bertakwa. Anak-anak yang mampu membahagiakan kami dunia sampai akhirat. Duh Gusti Allah, ampun ngantos anak-anak kula rekoso Gusti Allah. Rekosone anak kula suwon, kula indit kempit piyambak. Sampai orang tuamu, ayah ibumu sibuk berdoa untuk anak-anaknya. Sampai mereka lupa berdoa untuk dirinya sendiri. Betul apa enggak? Kaya ngono mulyane wong tuamu. Gara-gara bagiane beda sithik karo Mbak Yu kowe. Kowe nganti ngenengke mbokmu ki cah trondolo. Enten mboten Pak Lurah sing model ngoten niku wargane jenengan. Lah iya wonge ya teko kula. Wonge rada kuru nek iki. Masuk. Dan ingat nak, jangan pernah kau menghinakan orang tuamu. Sejelek apapun ibumu, sejelek apapun itu orang tuamu, sebodoh apapun itu orang tuamu. Pancen wong tuamu ki wong desa, wong pinggir sawah, wong katrok, wong bodoh, melarat, jelek. Tapi orang tuamu hebat. Bodoh, jelek, melarat, miskin. Tapi mampu mensarjanakan anaknya semua. Mampu menjadikan anaknya. Ada yang menjadi kepala desa. Ada yang menjadi perangkat desa. Ada yang menjadi mubalek. Ada yang menjadi seorang tahfidz Quran. Itu karena orang bodoh nak. Lah kowe iki pinter, sarjana, kepala desa. Ngapunten lho Pak Kepala Desa. Iki kula nyempos anu-anu. Nah, wargane jenengan sing delul-delul niku. Kowe hebat, kowe dadi sarjana, duitmu akeh, kederajatan, kepangkatan, anak 5 sukses kabeh, dadi wong kabeh. Tapi kehebatanmu tidak mampu merawat kedua orang tuamu atau salah satu di antara orang tuamu yang sedang sakit. Kau tidak mampu merawat mereka. Di saat orang tuamu sakit, kau katakan aku sibuk kerja, aku ndak boleh cuti, aku lagi ngene. Jangan kau siksa ibumu, jangan kau siksa orang tuamu. Masuk. Ajarkan anakmu sekarang berbakti kepada kedua orang tua. Ingat nak, memang ibumu jelek, ibumu katrok desa. Wong blimbing mulo, tungkae meledak-meledak. Pun ngapunten Pak Lurah, kula nek ngomong los. Ayo nek wani biak-biak lho, tungkak koyo ngono meledak-meledak. Tapi ingat nak, sejelek apapun ibumu, semiskin apapun ibumu, saya mengatakan, Kelik mengatakan, ibumu itu bagaikan ratu yang tidak mempunyai mahkota. Tapi ingat nak, kaki ibumu beralaskan surga. Ya Allah. Lo nggih kelingan mbok kula angger kelingan mbok kula dadi melu nangis. Astagfirullah.
Kula niku ngapunten Pak Lurah, kula niku ketoke ganteng tapi lho ya to, wis dosa kowe. Kula niku ketoke ganteng tapi kula niku gembeng Pak. Apa meneh anggere urusan mbok ngoten niku kula. Angger bayang nggih wajah ibu niku kula pun boten kenapa. Karena apa? Hebatnya seorang anak itu karena sentuhan tangan kedua orang tua, terutama ibunya. Maka jangan pernah kau sombong nak di hadapan kedua orang tuamu. Jangan kau katakan kekayaanmu adalah milikmu. Jangan kau katakan mobil yang kau miliki adalah milikmu. Sejatinya yang dimiliki oleh anak itu adalah miliknya orang tua. Bisa diterima? Maka ajari anakmu birrul walidain. Yang terakhir, mohon maaf teman-teman, ini mau ndak mau saya cukupi Pak Lurah. Saya awet mau panitiane ora bereaksi belas. Jarene wani-wani kok akeh mau tak anteni ra ono sing nyerak. Lah iya to. Pak Lurah ya awet mau meneng ae. Padahal aku wis kusnudon lho Pak Lurah, kok Pak Lurah mesti nyawer. Tibake ora. Ngapunten le Pak Lurah, kula terlalu kusnudon. Yang terakhir apa? Ajari anakmu akhlakul karimah. Nek wong Jawa sopan, santun, tata, unggah, suba. Zaman sekarang anak jauh dari akhlak. Sing sepele mawon Pak Lurah. Basa. Ya ada. Omahe pinggir sawah gekne tengah pulau arep mlebu dalane, ya Allah. Iki apa ora ana dalan liyane to Pak Lurah. Napa dereng dianggarke to Pak Lurah. Lah wong sing perantuan iki sesak tekruk lencong kon urunan 1000 ngecor sakmono ki malah turah akeh. Kiwa tengene sing di sawah dijaliki urunan kan rampung to Mas. Mosok mu balik lewat tok nganti ngene-ngene ki apa. Gak rong madang aku ngene. Masuk nggih. Nggih, ajari anakmu tata krama nggih nggih sopan, santun. Anak zaman sekarang itu kon basa karo wong tua ndak bisa. Ndak bisa. Nggih. Jarang anak bisa basa. Tapi saya itu tanya sama ya contoh tadi Pak Lurah ngendikanipun saya itu sampai bilang, "Napa Pak Lurah niku mboten asli Pekalongan kok bahasanya bisa sehalus itu?" Tadi Pak Lurah pas sambutan itu saya dengarkan, kok blas gak kagok ngendikanipun kok Masya Allah kula men kalah kalih Pak Lurah. Ngoten nggih, napa Pak Lurah sing ngisi mawon kok. Nggih, diajari sopan santun. Nggih, Pak nggih. Anak-anak sekarang tuh Masya Allah. Numpak motor ning ngarepe wong tuwa yo bus. Nek jaman semonten niku bocah mlaku ning ngarep wong tuane nggih nyuwun sewu nderek. Langkung ndingkluk saiki nggih, ndingkluk bocah saniku ngarepe mlaku ning ngarepe wong tuwa nggih ndingkluk Pak, tapi mulaki HP matane ngene. Bedane cah biyen karo saiki ngoten niku. Nggih, basa niku mboten saged nek mboten pitados ngeten mawon sing paling gampang. Cah SMP nek jenengan duwe anak SMP mang tekoni ngalor ngidul ngetan ngulon niku ngerti apa ora? Rata-rata gak ngerti. Mudenge kanan kiri. Nggih. Kula monggo Pak diajari akhlakul karimah. Ngaten nggih? 4 perkara salat, ngaji, birrul walidain, akhlakul karimah. 4 ini dipegang insyaallah soleh-solehah, terutama Mas Muhammad Dika Pratama. Ngaten Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken lepat salah nyuwun agung sampun wangsami. Iki anu Mas tak genahke sik Mas, ben padha padane Mas. Soale omahku waduh iki Mas. Iki sing mbok karep iki dongane dhewe-dhewe apa digabungke karo ngisi? Digabungke. Oh ngono. Dadi iki paketan ngono ya Mas ya. Ngaten nggih dadi siji ngaten nggih. Dadi ngisine karo ndongane didadekke siji ngoten. Ora dhewe-dhewe ngono Mas. Apa diwakilke Mas nek dhewe-dhewe.
Monggo Bapak Ibu ala hadihi niyah wa niatan solehah wa ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wal 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma ighfir li wa li walidayya warhamhuma kama rabbani shaghira. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awati ya qadiyal hajat. Allahumma tawwil umurana wa sahih asatana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa asin a'malana wa ilal khairi qaribana ya Allah bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna ya Allah, Allahumma ij'alna ya Allah, Allahumma ij'alna ya Allah waj'al auladana ya Allah, khususan Ananda Muhammad Tika Pratama ya Allah, min ahli salat, min ahli ilmi, min ahli khair, min ahli Quran, min ahli hadis, min ahli sunnah, min ahli fikih, min ahli ibadah, min ahli jannah, min ahli sadaqah, min ahli salawat, min ahli sunnah wal jamaah, wa min ahli la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala shalihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi 'ibadikas sholihin. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.